Apa sing mbok pangan kuwi njelasake sapa sira. Panganan elek ndadekake wulu, kulit, daging, getih, otot, balung, sumsum lan energi sing dikasilake dadi elek. Sing diolah kanggo awak ndadekake penyakit lan sing dadi energi dadi tumindak sing salah. Sawalike, panganan apik iso ndadekake awak lan energi sing metu iso dadi apik. Ing video liyane, awake dhewe wis tau sinau babagan rumus kimia jin sing didasari saka aksioma bahan penciptane, bahan kanggo ciptaane yaiku geni. Saiki apa bedane jin karo setan? Kanggo medhar iki, mestine awake dhewe ora iso nganggo riset ilmiah tok, ning kudu nganggo dasar agama. Nembe mengko awake dhewe lagi iso medhar saka sisi sains modern. Ing kawruh Islam, makhluk-makhluk sing diarani memedi, demit utawa lelembut kuwi kalebu ing makhluke pangeran saka golongan jin. Jin diciptakake luwih dhisik tinimbang menungso. Banjur apa bedane karo setan? Setan kuwi tembung sifat. Dene jin kuwi tembung benda, wujud. Jin kuwi makhluk, setan kuwi sifat. Biyen nalika ing wiwitan Nabi Adam digawe, diciptakake dening Gusti Allah, ana makhluk saka golongan jin sing diarani iblis. Jin aran iblis iki sombong lan ngrasa luwih dhuwur derajate tinimbang menungso. Ya mergo ngrasa yen dekne diciptakake luwih dhisik lan digawe saka geni. Dekne ora gelem nderek dawuhe pangeran kanggo sujud utawa hormat marang Nabi Adam. Iblis duwe anak turun sing uga saka golongan jin. Ya jin mesti anak turune jin. Sing sateruse bakal nggodha menungso kanggo melengkar. Jin sing nggodha menungso iki diarani jinis setan. Dadi diarani setan mergo sifate. Sifate sing ngejak adoh saka rahmate Gusti Allah. Nanging ora kabeh jin kuwi melengkar. Ana uga jin sing beriman. Padha karo menungso. Menungso ana sing beriman lan uga ana sing melengkar. Jin lan menungso padha-padha diutus kanggo nyembah marang Gusti Allah. Bedane menungso kuwi ketok nanging jin ora ketok. Mergo setan kuwi tembung sifat, mula sing iso nyifati ya menungso lan jin kuwi. Menungso sing melengkar lan ngadoh saka rahmate Gusti Allah nalika urip nganti tumekaning pati iso diarani setan sing ketok. Wong sing senengane mateni, mitnah, zina, nglawan wong tuwa, ngrusak lingkungan, korupsi, ngerampok, begal, kuwi nek durung tobat iso diarani golongan setan. Setan saka makhluk menungso. Setan jin lan setan menungso nggodha menungso lewat sedulur papate sing ringkih. Sing paling umum yaiku nafsu seks, nafsu mangan, nafsu bondo donya lan nafsu amarah utawa kuwasa. Wedharan luwih lengkape soal sedulur papat 5 pancer iso sampean pirsani ning video liyane. Sakliyane iso ngejak golongane kanggo melengkar. Nah, jin iki uga iso ngejak menungso kanggo melengkar. Contone lewat pusaka, pesugihan, jimat lan panganan. Nah, iki sing bakal awake dhewe wedhar. Piye carane jin nggodha menungso lewat panganan lan piye akibate marang awake dhewe? Quran surat Al-Hijr ayat 17 sakliyane nerangake yen jin diciptakake luwih dhisik timbang Nabi Adam. Uga nerangake yen jin kuwi diciptakake saka geni sing panas. Mula padha karo video sadurunge, geni iki sing bakal awake dhewe nggo wiwitan kanggo wedharan soal panganan sing awake dhewe pangan. Iki ana gegandengane karo hukum kekekalan energi lan perpindahan kalor. Ning tak awiti saka rumus kimiane dhisik. Apa geni kuwi duwe rumus kimia? Ora ana rumuse. Ning nek proses pembakaran ana. Geni kuwi iso dadi yen ana proses pembakaran. Dadi aku ngomongno kedadian sing umum sing ana ning bumi. Dene ning njaba bumi beda. Kayata srengenge kuwi reaksine reaksi fusi. Contone rumus kimia pembakaran kayu ya kuwi kayu plus O2 dadi CO2 plus H2O. Iki rumus umum sing jenenge reaksi oksidasi. Reaksi sing mbutuhake oksigen. Kayu ya kuwi bahan bakare, O2 kuwi oksigen. Nah, nalika kobong dadi CO2 utawa karbon dioksida lan H2O kuwi banyu. Dadi arep bahan bakar apa wae, asal ana oksigen lan ana pemantike, bakal iso dadi proses pembakaran. Pemantik kuwi macem-macem, iso mergo gesekan, mergo titik api, utawa mergo sistem mesin sing wis dirancang kanggo ngurupno geni. Nah, nek ning mobil iki jenenge sistem pengapian.
iso di-starter lan iso dipateni. Semono uga ing proses ambekane menungso lan ning proses sistem pencernaan. Menungso lan kewan kuwi duwe sifat lan unsur geni ing jero awake. Yen isih urip, yen didemek awake mesti anget. Beda karo mayit, jasate nek didemek ya atis. Unsur geni iki sing digawe kanggo proses nutrisi panganan dadi energi. Nutrisi panganan sing awake dhewe pangan kuwi minangka bahan bakare. Oksigen sing awake dhewe sedot kuwi pelengkape. Lan tanpa oksigen lan panganan, awake dhewe yo bakal mati. Kuwi nyata. Nutrisi panganan dadi bahan bakar awak kanggo iso tetep ambekan. Lan sakwalike, ambekan dibutuhake awak kanggo masak panganan ing jero awak. Saka ambekan, awake dhewe dadi iso nguripno geni ning jero awak. Bahan bakar saka panganan sakwise kambon oksigen ndadekake pembakaran lan ngasilake karbon dioksida lan uap banyu. Iki walikan karo proses fotosintesis sing justru butuh karbon dioksida lan ngasilake oksigen. Mergo tanduran kuwi ora duwe unsur geni. Dene menungso butuh oksigen lan ngasilake karbon dioksida mergo ana unsur genine. Ana proses pembakaran. Rumuse ya padha, ya kuwi bahan bakar plus O2 ngasilake CO2 plus H2O. Mosok iya ambekane dhewe kuwi metu banyune? Ya iya, banyu kuwi kan iso wujud hawa lan padhet. Sing rupa hawa jenenge uap, sing padhet jenenge es. Banyu sing sampeyan tokno saka ambekan kuwi wujude uap. Nanging rumus kimiane ya padha wae, H2O. Coba sampeyan ambekan lan tempelno ning kaca. Kacane mengko mesti ana uape lah, uap kuwi H2O. Ing kawruh Jawa sedulur papat 5 pancer, awake dhewe saliyane kenal kakang kawah, adi hari-hari, getih lan puser, uga kenal patang anasir alam sing uga ana ing awake dhewe, yaiku lemah, geni, angin lan banyu. Yen dikathukno karo konsep kimia mau, mula iki cocok. Jasate menungso, kayata wulu, kulit, daging, getih, otot, balung, sumsum, kuwi sejatine asale saka lemah. Lan nek mati uga bakal dadi lemah. Kabeh makhluk ing alam donya iki jasate saka lemah lan bakal balik dadi lemah. Nalika isih urip, proses pembakaran nglibatake kalor utawa unsur geni. Kayata ing proses metabolisme lan ambekan. Nalika ambekan, awake dhewe ngetokno apa? Ya kuwi ngetokno angin. Ngentut uga ngetokno angin. Aku bahas ambekan wae. Nek ambekane ora ana angine, tegese ya ora ambekan utawa wis mati. Kanggo ngetes wong isih urip apa wis mati, iki iso kanthi ndemek denyut nadine utawa ndokok driji ning ngisor irunge. Yen isih ana angine, tegese isih urip. Dadi angin kuwi uga unsur penting ning menungso. Angin sing awake dhewe tokno saka ambekan sakliyane ngasilake karbon dioksida uga ngasilake banyu. Dadi banyu minangka unsur sing ana ning menungso. Mula jangkep kabeh unsur lemah, geni, angin lan banyu kuwi pancen ana ning awake dhewe. Dadi sedulur papat. Nah, piye carane manfaatke sedulur papat kuwi ben iso dadi kalimo pancer? Yaiku kanthi migateni prosese. Yen prosese bener bakal iso pancer, yen prosese salah ya bakal iso slewah. Kanggo iso urip, jasad kuwi butuh panganan lan ngombe. Tanpa mangan lan ngombe, jasad bakal ora kuat lan mati. Mergo bahan bakar jasad kuwi asale saka panganan, mula awake dhewe kudu iso njaga jinis panganan. Apa sing awake dhewe pangan kuwi njelasake sapa awake dhewe. Iki input, yen sing dipangan apik, mula energi sing ditokno uga apik. Yen sing dipangan elek, sing ditokno uga dadi elek. Proses pembakaran sing duweni sifat geni iki rawan kanggo dileboni sifat setan. Jin jahat iso mlebu mbonceng ning panganan kuwi merga bakal diproses nganggo unsur sing padha, ya kuwi geni. Sing diserang sapa? Ya kuwi sing jenenge sedulur aluamah, sing duwe unsur lemah. Ing kawruh sedulur papat 5 pancer, sedulur aluamah kuwi nafsu sing gegandengan karo kabutuhan fisik kayata mangan, ngombe, nyandang lan syahwat. Nalika keganggu, unsur lemah iki iso dadi oleng. Mula kunci pisanan kanggo ndadekake unsur sing ana ing panganan kuwi dadi apik, yaiku kanthi ndongani dhisik panganan kuwi sadurunge dipangan. Tak kira kabeh agama lan kapercayan sarujuk babagan iki. Kabeh unsur nek didongani nganggo ukara sing apik iso dadi apik. Ing kawruh Islam awake dhewe uga diajari ndonga sadurunge mangan. Ya kuwi Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Sing tegese ya Allah berkahi rejeki sing jenengan paringake marang kawula menika
lan paringana rejeki ingkang luwih sae malih saking menika lan tebihake kawula saking siksa geni neraka. Donga iki duwe 3 makna sing jero lan apik. 1. Panganan kuwi rejeki, mula kudu disyukuri. 2. Panganan kuwi kudu berkahi. Lan 3. Panganan kuwi aja nganti dadi jalaran awake dhewe mlebu neraka. Neraka donya utawa neraka akhirat. Nanging awake dhewe sering lali babagan donga iki utawa wis ndonga ning ra ngerti karepe. Menawa aku dhewe uga ngono. Angger ngemplok lan angger ngombe wae. Utamane nek kuwi cemilan. Mula awake dhewe kanthi adab didhawuhi mangan utawa ngombe karo lungguh. Kuwi maksude ben ora lali ndonga. Lan donga sing dawa kuwi uga oleh diringkes dadi mung Bismillahirrahmanirrahim utawa bismillah. Kuwi uga wis cukup lan luwih becik timbang ora ndonga babar blas. Nanging kadhangkala ndonga tok kuwi ra cukup yen unsur panganan sing dipangan ancen wis elek. Panganan sing duwe unsur elek ya kuwi panganan sing ora halal lan ora thayyib. Halal kuwi iso mergo zate lan iso mergo sifate. Panganan sing ora halal kanthi zate ya kuwi kayata babi, geteh lan omben-omben, minuman keras. Dene panganan sing ora halal kanthi sifate ya kuwi panganan saka kasil nyolong, engkrek, ngakali wong, nindes utawa korupsi. Dadi aku hati-hati tenan njaga penghasilan kuwi. Mergo duit penghasilan kuwi sing bakal tak tukokno panganan kanggo mangan keluargaku. Yen penghasilanku tak olehi saka cara sing ora becik lan haram, mula panganan sing dipangan anak bojoku mengko uga iso dadi haram kanthi sifate. Iki mbebayani tenan, mbebayani banget. Walesane ora mung ning akhirat tok, ning uga iso langsung ditampa ning donya. Aku wis akeh ngunangi kasus kaya ngene iki. Wong sugih kasil saka golek bondo sing ora halal, mbalike iso medeni. Mergo dekne tuku panganan ya saka dhuwit iku. Ing wayah tuwane biasane mesti ana wae mbalike. Yen sing dipangan kuwi dadi daging, mula mbalike ya rupa penyakit. Yen panganan kuwi dadi tenaga, mula ana wae tumindak salah sing dilakoni saka tenaga kuwi. Yen anak-anake dipakani saka kasil kuwi, biasane anake uga dadi bocah sing ra genah. Ya mbalike iso maneka warna. Delalah umpamane anake iso apik, ning ganti urip bebrayane sing bubrah, bojone selingkuh. Akeh cara, mergo energi kuwi sipate kekal. Ya sampean pirsani dhewe, piye kahanane anake koruptor-koruptor sing kecekel kuwi utawa kahanane koruptor-koruptor kuwi. Coba sampean riset dhewe kanggo iso ngasilake kesimpulan sing luwih mantep kanggo pedoman urip. Nek saka wedharanku tok mesine kurang mantep. Saiki sawise halal ya kuwi thayyib. Saliyane halal panganan kuwi kudu thayyib. Sego sing diolehi saka kasil kerja sing halal kuwi iso dadi ora thayyib yen mangane kakean. Sego kuwi uga iso dadi ora thayyib nalika masake ora resik, kemproh, ora higienis. Mula ben urut, thayyib kuwi sejatine gumantung saka babagan sing cacahe uga 4, kayata sedulur 4 kuwi. Yaiku saka sumber apa, piye cara penyajiane, kapan wektu mangane lan pira cacahe. Ben ora tekan ndi aku nganggo tulodo sego wae. Saka sumbere, sego kuwi minangka sumber panganan sing sugih karbohidrat lan duweni indeks glikemik sing dhuwur. Mula kadang perlu diselingi karo sumber karbohidrat liyane sing indeks glikemike cendhek kayata sego abang utawa polo kependem. Utawa uga kanthi mangerteni 3 sumber nutrisi penting saliyane karbohidrat, yaiku lemak lan protein. Dadi kanggo iso urip lan cukup mangan kuwi awake dhewe ora kudu mesti mangan sego tok. Saka penyajiane, sego sing dimasak karo bumbu lemak kayata nasi lemak, sego goreng utawa sego sing dipangan nganggo duduh berlemak kayata santen lan kaldu, kuwi nduweni indeks glikemik sing luwih dhuwur timbang sego putih biasa. Ya kuwi 73 nganti 85. Saliyane iku, glukosa saka sego sing mlebu ning awak bareng lemak lan omben-omben legi, kuwi iso ndadekake utek dadi kesabotase. Hormon leptin sing iso menehi sinyal cukup nalika cadangane wis akeh, awit ora direken maneh karo awak. Dadi iki jenenge resistensi leptin. Pungkasane utek merintah kanggo nglebokno panganan sing enak terus. Mergo dopamin sing tikel-tikel wis nguasani utek, mula awake dhewe dadi ora duwe kontrol. Lah menawa iki sing diarani setan. Yen ing wedharan ilmiah kaya kuwi mau. Mula penyajian kuwi penting. Saliyane penyajian yaiku wektune. Mangane kapan? Isu, awan, sore apa bengi? Jarake piye? Iki hubungane karo hormonal kayata insulin lan kortisol. Nek mangane ora teratur, mengko sing metu
ya kuwi kortisol utawa stres lan iso marakno penyakit kayata mah. Dene nek keseringan, mangane keseringan sing metu insulin saka pankreas. Nek pankrease kesel lan banjur rusak jenenge kena penyakit gula utawa diabetes. Lan kaping 4 ya kuwi cacahe utawa porsine. Sego kuwi nek saya akeh dipangan iso saya ndadekake ketagihan. Mergo kulinane sak piring kebek nek dikurangi ya dadi nagih lan tetep isih ngrasa ngelih. Mula utek banjur ngongkon awak kanggo mangan maneh. Senajan umpamane wis mangan panganan liyane. Dadi sing perintah kuwi sakjane utek. Sego lan panganan sing mlebu kuwi satuane kalori, ngasilake panas. Yen kalori sing dilebokno luwih akeh tinimbang sing ditokno kuwi jenenge surplus. Iso ndadekake obesitas. Lan yen sing dilebokake luwih sithik tinimbang sing ditokno kuwi jenenge defisit. Iso ndadekake kurang gizi. Dadi sejatine babagan Allah sing tak terangno kuwi ki mau kabeh minangka sifat-sifat setan sing iso diwedhar kanthi ilmiah. Tirakat pisanan ya kuwi kanthi ndonga sadurunge mangan. Lan tirakat kaping pindho ya kuwi kanthi cara milih panganan sing halal lan thayyib. Halal saka zat lan sifate, lan thayyib saka patang jinise yaiku sumber, penyajian, wektu lan porsine. Tapi keriku dhisik, matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Muga-muga manfaat. Salam karahayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.